Supernom. Oke, masih bareng-bareng bersama New Armada Indonesia. DLP. Pak Eko. 100 Pak. Yen wis tak tukokke wujud tali sak kotake saiki tela kok ilang sak slirane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari apa kowe lali karo aku iki jandregane nemewu kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning endi aku goleki tali kotak. Iki mas taline tak kondorake mergo bapak ranga barengake aku dijodone malah karo priya seje wis cukup mung semene wae. Duh Kang Mas andom basuki aku ora bakal lali yen Gusti ngeparengake mesti bali Tali kotang iki tak simpen tekaning pati tali kotang wujud tresnaku kang suci. ayo Yu Armada Indonesia. Pak enak lah Mas. Biyen wis tak tukoke wujud tali sak kotange saiki lah kok ilang sak slirane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari apa kowe lali karo aku iki. Senajan regane nemewu kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning endi aku goleki tali kotak. Ning di dek lagi goleki. Tuh kok aku ora gawe ya. Iki mas taline tak kondorake Loh, ya. mergo bapak ranga
Mbah nuwun Mas.